Tuler, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, kenangan. Kenangan. Jalur mendok dari utara ya, jalannya perlu perjuangan. Nyawa mas, nyawa tuh loh, masih kesel, aduh, masih jelek, itu loh kayaknya, ini rada angin dalane perlu perjuangan ya, masih gue, setingin Oh, buat dah lah. Jadi, dulu ketok ni, anu ni, bendungan ni, Wedi wecake, wedi mlebu anu video. Wedi mlebu video. Halo. Kan new subscribe iki ya. Iki lho channel-e. Subscribe ya wih, channel ya Triajak wih, Triajak channel jenenge Triajak subscribe. Tulisan tri aja nyetak gendeng ngono. Long. Long ing ndi? Ndi. Wong ndi? Ndino. Minggir. Ya, mari. Jangan terlalu malas. Ya. Tarik.
Iki lho, Pak. Nggih. Iya, heeh. Tepang ngono ya masakne ya. Nggih, nggih. Ngono. Heeh. Engko komen ae ya. Klek-klek. 3 menit sik elek titik ngono. Delok nek. Delok iki. Heeh. Yo 3 menit nek kaya subscribe ben aja ilang kok. Loro kaya pisan kaya. Yes, tak bantu loro kaya. Lah aku elek tak kok. Heeh. Ini ngeser kan ya dong? Anjok nih. Ini ayo. Jadi viral. Hmm. Disetel ya. Ini nama gue. Kutu aja guyu ya, dek.